Niki anu Pak Sekcam, niki lagu yang lagi hit. Saya nyanyi Rene, kayak kursi ini digawa Rene saya. Ya kowe, kok ngejak kancane? Ya wong loro ya rapopo. Ini dah loro ke sangat takon cemburu kabeh kok bu. Kayak kursi ini, kayak Rene. Yang lemu-lemu ngalah. Ya Rene, ayo dijelaskan. Kayak mas, nah, mas, kayak wajan. Niki bojone pun wonten Polres Boyolali ini. Jabatan terakhir niku Wakatibda, Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Ayo nanti mang ya kene wong loro ngenra rojok mundur ngono nek ya lah ojo cedak-cedak kaya ndak hawa. Mriki kursine loro ora apa-apa. Aku kejane karo sing liyane kejane seneng karo grup iki mulo kula seneng usul kali LHW mawon. Ning yo piye wong gek rejekine ya Mbak Vela ya. Tenan kok insyaallah. Bah Taryadi saya niki timbang sing anu pun. Kowe rasa melu-melu ora urunan usul. Ya coba Mbak iki Bu, nek jenengan ngerti lagu iki pasti tidak akan protes. Kenapa lagu ini hit? Karena yang ngarang lagu itu sholat dulu istighfar. Karena ini untuk menjaga marwah rumah tangga, bojo kudu galak. Kulo sering cerita di mana-mana. Dulu rumah tangga tenang, sakit gampang obat. Kulo iki bar cerita teng gene sofa marwah. Wong biyen lara obate gampang, apotek rapayu, rumah sakit rapayu. Sebab apa? Rumah tangganya tentrem. Contoh Bu, jenengan keplatok ora usah golek yodium, cokot mamah ke daun metir, templek ke pendarahan berhenti. Betul? Anak muda penyakit gatel, golek ke godong kates, godok luban ke mari. Anakmu kena penyakit pamas, pepet daun dadap mari. Gitu Bu. Pak, bojomu angel dikandani cepet daun pintu mari. Coba Mbak, iki tak ceritani apik lho niki. Isik tak konsek namanya siapa? Eva. Jenengan kok mbok ya dawa kok Eva. Ya kowe iki ketoke kok nesu mbok sing ikhlas. Jenengmu sapa? Eva ya. Hah? Eva. Oh, Esa ya. Esa tok. Eva. Ya. Eh? Eva. Rosita. Eva Rosita wae kaya jeneng trek. Nggih, Eva Rosita. Mbon kagungan garwa napa dereng? Dereng. Ah, ya sampun, kula nggih. Sampun. Kowe rasa meneng wae iki urusane kiai. Yo, Nduk, sakniki penyanyi lagu bojo sing galak tak terjemahke. Murni niki agama. Kalau saya menjelaskan, rungokno Bu. Ya, Nduk. Dibantu karo jenenge mbok aja ngirit-ngirit to. Ayo. Ya, Nduk, garing. Wis nasibe kudu koyo ngene. Suarane. Iki dia penyakit musik. Gepa monte penyakit panas langsung mari. Yuten ngasih lali utange. Terus, Duwe pucu ora tau ngapenake. Ora popo, dirasakake. Belum tentu semua wanita itu dapat jodoh. Syukuri bojomu sing wis ana saiki. Makanya kalau menikah itu buru. Aja salah pikiran, sedekah kok ngenteni sugih, kudune ke sedekah rezeki berkah terus sugih. Kan ngono kaji yuk ngenteni pensiun selak mati. Rapi yuk ngenteni uripe sukses mapan. Lho nek urung rapi ya urung mapan to. Wong urung rapi kok mapan. Nah, kudune kowe rapi, rezekimu lancar, uripmu mapan, anakmu soleh, bojomu solehah, sukses. Rabi yuk ngeteni sukses. Suksesnya umur 40. Rabi yuk umur 40. Ya sepo. Gunake 10 tahun mesti dongkrok digenti oli malah kampas rementek.
rabi limang tahun kerian. Niki ora apa-apa ya nduk, dirasakake terus. Senang guring opo ngane sengah. Ora apa-apa, senengane muring omongane sengak ora apa-apa, itu tanda cinta. Wong lanang gelem ngandani isih cinta, wong wedok isih cemburu, itu tanda cinta. Ora apa-apa ngomongi sengak, kok nek bojo ayu kaya nek ra sengak nyamari. Metu sithik ceklek ka wali dirahmat tenan. Fauzi ora ding nek kowe. Terus sing rawuh patah sak estunggen iki. Dose, ya Allah. Aja kesusutan, Dok. Apa pas bayaran? Aja usah tak kesusu. Terus. Kutu tak terima bojoku pancen kalah. Ya ditampa wong pancen payumu ya meng karo kuwi. Ditampa meng payune meng karo kuwi ditampa nggih Bu nggih. Tenan wong urip niku meng sawang sinawang. Apa urip niki wis mesti dijamin karo keadaan? Ora. Apa nek sugih wis mesti seneng? Ora. Kula dikanca sugih Bu omahe men tingkat mendhuwur. Niku ora iso turu gara-gara apa? Bojone sangger mbengi metu nggo katok cekak. Apa nek dhek pangkat wis mesti jamin urip seneng? Ora. Kula dikanca budhekan, hebat nalika ning kantor, tekan ngomal disentak bojone ndekem ra iso omong. Apa nek ayu ngene iki jaminan lek payu? Ora. Sahrini kurang apa? Rapayu ngasih ditawake maju kena, mundur kena. Cantik rapayu. Apa nek guru ki wis mesti iso minter kaya murid, sombong bener. Kiai guru iso minter kaya murid, ora. Sing diwulang padha, materine padha, gitu Bu. Cara mulangnya podo, apa hasilnya podo? Ra! Panggungnya podo, ya itu boleh teko di sik dek nene. Cara sangune ya tetep beda kan duk aku karo kowe. Ya kowe akeh kan didun. Lah nek guru kiai ngono ki iso pinter kaya murid, anak guru anak kiai yo pinter-pinter. Nggon aku anak kiai ki meng mancing. Dolanan dorong. Ya iki kancane lah. Ibu. Lho, apa nek wong dhewe bojo iso gawe anak? Sombong men. Sing gawe tetep Gusti Allah. Rabi 10 tahun pendak dino gawe ra dadi pirang-pirang, urung sempat rabi wis meteng pirang-pirang. Masih dinyanyike 10 tahun sudah kita. Ya coba kayak nek ngejali sopra kowe. Coba ya, ngejali sopra enggak jal. Ora iso kowe. Hah, iso apa ora dajal? Iki malah padu apa to? Ngajal 10 tahun sudah. Namatnya buri ya ora mudeng nggih. Ya wis engko keri-keri, wis engko keri-keri. Terus kesek lah, Bu. Bocah loro kok ning ngarep kabeh iki tenan. Iki mbok ora dandan ayu lho. Kok nek dandane malah ora patek ayu. Apik nek ora dandan. Wong wedok saiki beda. Jane nek umur 50 swidak lak wayah ngapiki ati to Bu, akeh wong wedok umur swidak 70 malah ngapiki rai. Oh, kono kuraku. Bu, umur 50 swidak kok kerimbat. Sulam bibir, sulam alis, tarik benang. Suntik salikin. Silikon ya Bu, raine iki putih ning tangane iki ireng. Coba terus Mbak, ya Allah. Enak terus lanjut sik. Wong ndak ra rampung. Sabentino rasane ora karuan. Terus ngrasake bojoku sing ra tau perhatian. Kowe pengen pendakno ditunggoni bojomu, ning kamar ditunggoni, masak ditunggoni. Yo. Anak bojomu insinyur kiai ngono iso. Per
perhatian, perhatian. Golek rezeki ya perhatian, golek rezeki sing halal ya perhatian. Kowe ya butuh bubur. Aja sini-sini perhatian tunggoni ngono. Golek rezeki sing halal perhatian, golek ilmu perhatian. Yo ra Kang. Terus nanging piye maneh atiku wis kadung tresno. Cocok. Kowe wis dibojo terima keadaannya. Nggih, Bu. Urung tentu sing menurut pendapatmu apik-apik kanggo kowe. Contoh. Pomo tukang syuting iki lho, entuk Ayu Ting Ting. Aku malah mesake dek nene kok. Pok mlaku bareng lo dikira supire yo dek nene. Ya nduk. Weh, ora apa-apa ditampa. Wong bojomu yo. Oh, apa kuwi mau kaget aku? Ya. Oh, ora kaget aku. Ya nggih. Sing marake tukang soner anggo peci siji kaget bengong dek nene. Kowe meneh. Ngene ya aku seneng cah kowe wong salat yo petel, Bu. Wah, nek mbek aku salat petel. Salat ning ngarep dhewe, Bu, ning ngarep imam. Dadi disolati dek nene. Kaget aku. Lho, Bu, tekan ngendi mau? Terus lho, mau tekan nanti mau ngasih. Senajan batinku ngempet ana jero dodo. Cocok tampo keadaanmu bojomu. Nduk, tak jeneng Mbak Eva. Mbak Isa ya. Eva. Miskin itu sementara, kaya itu sementara. Gagah itu sementara, ya Bu. Lemah itu sementara. Tenan. Lakonono nduk, wong sugih ora jamin urip seneng. Ning nek wong kere mesti susah. Umpama kowe tak goleke bojo nduk, sugih, omah duwe, mobil duwe, perusahaan duwe, wonge bagus terus seneng karo kowe, gelem ora? Gelem, ning ora ndek nyowo. Nyowone wong urip ki akhlak. Terus engko refik kowe lho, refik kowe lho. Yo wis ben duwe bojo sing kalah. Ora apa-apa, benerane rasah ngingu kirek. Terus yo wis ben sing omongane sengak. Cocok apa meneh kowe dadi anak wedok ayu kaya kuwi. Nek sing lanang ora sengak, harga diri makan hilang. Golek wong tua sing wong itu galak. Cocok. Wong wek lanang, wong wedok, dhe anak wedok kok ora galak nyamari. Aku wingi bar pidato ten Sukoharjo, Bu. Pak Fauzi ten gunung cedhak mepet Wonogiri. Pak Fauzi alhamdulillah jenengan kerso pidato ten mriki, dalan elek dhe berlubang kaya ngene jenengan kerso tindak. Alhamdulillah aku lebih baik pidato di desa jalannya berlubang daripada di kota banyak lubang-lubang berjalan aku yo meneng. Le Pak Lurah guyu. Ampun Pak Lurah. Terus Ndek. Apik iki. He always been duwe bojo sing kalah. You always been sing omongane sengak. Cocok. Prasambo terus e. Cocok. Wong wedok salah ora lek dilekke bahaya. Tenan. Bahaya. Kaget ya Dik, aku wis kaget apa meneh kowe. Dileke. Nyuwun sewu Pak. Wong putri salah segera diingatkan. Kalau engko biarkan sudah menjadi beku, susah. Tenan. Contoh bojo. Saya ngene kepada istri saya, "Mami, kowe metu saka omah kok ora kudungan, haram." Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami, tegas aku. Nek omah yo ngono, "Mami, kowe ning jero kamar kok kudungan, haram." Aku yo ngono. Niki guyon riyen mangke gek ngaji ngundang karo LHW yo pas jelale awakmu mangkat yo aku seneng yo terus
Sedang gawe aku susah, nanging aku wegah bisa tak tompo. Urung tak tompo aku urung. Ora beleni urung nampa aku kok. Beleni. Wae kok aja langsung blonjar wonten lho. Seneng gawe aku susah, nanging aku wegah pisah. Moh pisah. Napa? Hati-hati Ibu. Saik wis dhewe anak. Wis dhewe bojo. Keringatmu menyatu dengan keringat suamimu. Punya anak-anak. Ojo gampang-gampang pisah-pisah. Pegat-pegat. Bangga aku jadi rondo. Napa kowe? Kowe bangga di status duo? Iya. Aib. Nek rumah tanggamu rusak, kowe pendak dina padu. Sing susah rame kowe, tanggamu melu susah. Pakmu mau melu susah. Wis dikandani malah menrengi gae-gae. Aja pisah kowe. Oh durung payu. Ngati-ati Bu. Wingenane Bu. Kula jadi saksi di pengadilan. Kon rukunke. Sudah meketok palu. Anake wedok teko. Mak, Pak, pisah rapopo. Ning aku aja mbok anggap anak. Wajun jaluk dong aku. Aku iso urip. Adik wis tak titipke pondok. Titip karena bayar to, Mak. Wis dalem, tapi sao? Karepmu. Ning aku ra rido. Eling Pak, Mak, aku yo sok rabi karo bapak si Mak. Piye nek aku trauma? Piye jane aku rabi? Bojoku ra setuju amarga pakne makne pisah. Aja ego, Pak, kowe. Ngalah napa to? Ngono-ngono dek nenek mureng-murengnya. Lah piye dek aku wis ngetengi rondo wetan kali ngono. Pak tobat Pak. Selesaikan di rumah, bukan di sini tempatnya. Mulai rampung gesek. Ibadah. Terus bali udah pisah ngono kuwi. Terus anake cilik tak endang rene. Nenduk. Nggih Pak Kiai. Kok iso nesu? Bapak ra genah, simak yo ra genah entuk bojo pas nonton dangdut. Lah terus kula nesu mboten napa-napa. Ning itu hanya kata luar saya. Hati saya dia tetap nasab dan orang tua saya. Lah terus karepmu piye? Adikmu ning ndi saiki? Ten pondok, ten tingkir. Nah, awakmu kula kerja ten pabrik sementara hanya nyapu-nyapu kong saya belum ada 17 tahun. Sesuk ning kantor. Nggon aku. Pripun Pak Kiai? Tak daftarke kowe ning nggone perusahaan. Dan kau akan dibantu untuk sekolah dulu sampai selesai. Kau nek wis umur, kau entuk rampung SMA, arep kuliah utawa kerja diteruske. Sih, matur suwun Pak Yai. Sakire mbon wingi pun diurus di dinas sosial. Pakne makne saiki yo urung rampung nang wis mulai rada ngati-ati. Pokoke dirampungke sik aku ning ngono. Apa? Kowe kok menelengi aku to, Bu, rumangsamu ke? Ngono kuwi bahaya ya, Bu. No, terus, Nduk. Iki malah ngajine apik lho iki. Iki engko lek ngaji inti kuwi harus dilethok ra apa-apa. Sing penting kan iki. Ora urusan rambut rungok kaya ra apa-apa. Terus tak tampa nganggo tulus ning ati. Tampane jero ati, Nduk. Tamponen ra apa-apa. Kowe rung tentu pisah rek entuk payune. Rung tentu. Yo poneh rondo ayu malah reposo payune. Nah, coba Kiai. Alah kowe kemeneng wae Kang. Terus, Nduk. Tak trimo sliramu tekan saiki. Tamponen tekan saiki. Aja macem-macem, Bu. Tak kandhani, Bu. Mula kula sering pidhato, Pak, nek golek anak kuwi bojo ngati-ati. Iki temaku minggu iki gak iki, Bu. Kowe aja pisan-pisan rabi, Bu, karo wong lanang model telu iki. Napa Pak Kiai bifudul to'im, bifudulil manam, bifudul kalam. Siji kakan mangan, loro kakean turu, telu kakean omong. Hati-hati ya. Jose kaya ngono kuwi. Pak,
Kowe aja ngrabekku karo wong wedok sing model 5 iki. Susah donya, susah akhirat. Siji, kowe aja rabi karo wong wedok sing bodho, nesunan. Marai sing lanang cepet mati. Delok wong wedok sing galak lak sing lanang lak mengkis-mengkis lak dadi mati. Loro, kowe aja rabi karo wong wedok sing gampang ninggalke salat. Salat aja ditinggalin apalagi dirimu. Telu, kowe aja rabi karo wong wedok sing seneng dandan, boros. Papat, kowe aja rabi karo wong wedok sing ngumbar aurat, roknya pendek. Model SMS. Sing pake metu sithik. Cepet tua, cepet menopause, keturunannya sedikit, kewibawaannya hilang. Delok artis-artis wong wedok sing nggawe rok pendek, keturunannya sithik. Sebab apa? Menurut Profesor Dr. Mukidi, wong sing rok pendek iki ngobos, ngowos, ngabar, ngowos. Senenge ya Allah. Merdeka, Mbak. 5, aja rabi karo wong wedok sing ora gemati karo wong tuwa. Karo wong tuwa tidak disayang apalagi sama dirimu dan anak-anakmu. Terus Nduk, iklar ngaji aku. Wah, enak. Mungkin wis dadi jodone semacam kahanane koyo ngene. Cocok loe apik mangan telo, urip perkosa sithik rapopo. Ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Tenang. Terus meyo, kowe kok andeng-andenge padha aku ya. Iki nopo? Sekolahe pundi? Wis lulus. Lulus pundi? Pundi? Udinus. Udinus, Unitas Dian Nuswantoro. Jurusan apa? Desain. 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 Itu sama Mbak Vela itu akbit terakhir Akademi Biduan. Kalau kamu SHMM ya. Sarjana Hiburan Murah Meriah. Biduannya. Bu, niki monggo Bu, coba. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki. Loh, salah. Apa kowe bola-bali rabi? Kok sing saiki lah wingi mbek sapa? Salah. Sungguh keterlaluan bojoku iki ngono. Kowe ana kesan gonta-ganti. Manut Mbah Gogol ya kowe njaluk bayaran Mbah Gogol kono. Kowe ki manut aku. Bojoku iki beleni. Nang kene iki ambune wangi sedhep ndang nek kene kok PPO remason balsem. Terus sungguh keterlaluan bojoku iki. Terus kleru sithik wae aku mesti diseneni. Cocok, Nduk. Pria itu mengharapkan kebaikan kesempurnaan seorang istri. Bisa jadi dia kurang cantik, tapi akhlaknya, pribadinya menjadi keidamannya. Bisa jadi dia item, gak sayang, tapi sayang pada anak-anak. Bisa jadi itu kelebihanmu. Terus. Ame dolan rokon cok, kok ora dioleke senengane nudo dikira lo ngoroliani. Cocok, akeh wong wedok nduk, sing lanang nyambut gawe, sing wedok malah nyanyi neng omah. Per, nyoper, aja nengah-nengah. Per mampena bojoku ora ning omah. Dikeplok izya Allah Gusti. Lho tenan, bojo ayu ngene ditinggal ora ngati-ati ya berat. Nek sing ireng-ireng ngono lah pokok buka lawang ora ono sing mlebu. Ya terus ndek, enak banget. Yen wis ngono aku mung bisa meneng. Tak jelas no malah menggawe kowe sepaneng. Cocok, Nduk. Suamimu mungkin tidak kaya seperti keluargamu. Suamimu mungkin tidak pintar seperti dirimu. Tapi dia tetap kepala rumah tangga yang harus kau hormati. Ya, Nduk ya. Karena apa? Kau menikah bukan karena kekayaannya. Kau menikah bukan karena tampannya. Tapi karena ingin saling menutupi kekuranganmu masing-masing.
Kar golek bojo ora? Aku ndek kanca. Kyai sugih, gelem ora? Omahe Solo jenenge Kyai Slamet. Oh, bagus kowe gelem ora? Gelem kowe bagus senan. Gelem ora? Nang kraton Solo, tenan. Gelem ora? Kowe ora sang ajeni. Ya terus, metah cilik ya ora ngerti dek nene. Terus. Di matamu aku iki ora tau bener, tapi mbok salah nurung suwis paling pinter. Ora apa-apa, suami itu punya kewibawaan. Walaupun dia kurang pinter di anak-anak, tetap dia pengen jadi pemimpin rumah tangga. Wis seneng bojomu di bawah ketiakmu. Jo, tenan. Ya Bu, Jo. Wong wedok kowe salat pendak dino, zikir pendak dino, selawatan pendak dino, ning karo bojo wani neraka luwih cedhak tinimbang swarga kowe. Rungokno Tun Sri. Ya, terus bari iki lek ngaji ya. Lali apa? Elhawa kok lali? Ibaratnya dele sing uwis dadi tempe. Ibaratnya dele wis dadi tempe. Dele setelah digabung menjadi tempe dikasih ragi, itu menjadi tempe. Artinya suami istri menjadi kesatuan yang tak terpisahkan. Mohon maaf, Dok. Apa kenapa pakai tempe? Tempe iki senajan bosok selotu wae tetep payu, enak rasanya, betul? Artinya rumah tangga itu kalau sakinah mawaddah warahmah, sampai tua tetap indah untuk anak-anak dan keluarga mereka. Betul tidak, Bu? Orang menikah jangan takut tua. Orang menikah jangan takut ribut. Tidak, walaupun tua, kalau engkau sayang, ganti oleh anak-anakmu, diganti oleh cucu-cucumu, diganti oleh teman kamu di masjid. Rasa dundang-dandang, ya Bu. Wajah tiru-tiru kuih kan pancen dagangan. Wong nek radandan yo biasa kalau lek jalek nur lek seri. Sing ngendang nek ra nyanyi yo derep padha wae. Nek ora sing iki, ora sing iki. Kowe nek ra nyanyi nang ndi? Ngajar di mana? Aku mau tuh jadi muridmu. ngajar di mana? Grogi lho. Terus, yuk rampung kesek, lek rampung, lek ngaji wis jamine yuk. Yo. Kudu tak lakoni yen pancen ngene telane. Cocok. Saudara-saudaraku, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Besok di akhirat mulutmu dikunci, anggota badanmu nanti yang akan menjawab sendiri-sendiri. Pahala terbesar dalam hidupmu adalah dalam rumah tanggamu. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Betapa mulianya engkau wahai saudara-saudaraku dari El Hawa. Sepulang rumah kau tetap melayani suami untuk makan dan minum. Setelah kau pulang menyanyi, kau masih juga menyusui anakmu dengan baik. Gede pahalamu. Mbak Vela dipanggil karo malaikat. Dalem. Uripmu piye? Sikilin jawab dewi. Tak nggo kerja. Gue ngurmati anak bucu. Tanganmu. Gue ngendang. Lesanmu. Gue nyanyi. Selamat gue. Fauzi. Dalem. Siramu. Rukuk sujud kepada Allah. Kupengmu. Rukuk dzikir tahlilan solawat. Tanganmu. Gue nampu amplop. Masa amplop li nompong gue sikil kan yora luwes tebu. Tapi aku yora mikir. Nanti ayok mikir samurai kelas. Seng mikir kan seng ngundang. Le pesen iku dangu bah pariyati. Suwi ni kok. Ngasih meh lali. Saking suwe ni le pesen kali kulo. Le bagi-bagi. Dia ni ngertos jadwal saya. Nah, semalam saya sama Kiai Kanjeng dulu. Pulang subuh. Gedek-gedek subuh. Terus anak-anak ngejak neng pasar pagi. Cipi niku kan golek ke pentol cilot karo ibune kan kok ke kudung kae sing ngerolas 1000 setengah niku lebet-lebet kae
tak tuntun, terus nek ra tak tuntun blonjo dekne. Ah, kesuwen aku. Rasa sing larang-larang aku ngono. Engko ndak nyaingi penyanyi aku. Terus Dek. Apa tenduwe bojo sing kalah yen ra keturutan senengane mencak-mencak. Cocok. Kuwi penyanyi-penyanyi kuwi seneng nggure iki vokal-vokal El Hawa sing ayu-ayu kuwi kowe kesel kaya ngopo? Tetep kowe ibu dari anak-anakmu, suami dari suamimu masing-masing. Istri kamu. Ya suami kamu masing-masing toh bener toh. Kowe istri dari suami kamu masing-masing kan bener. Piye ayo mbok salahke. Sorry. Bali kesel rapopo. Kuwi ngene neng. Penyanyi yang ngono kuwi. Ustaz, neng panggung niku kula niku wis nyanyi wis kesel. Awan kadang kerja, bantu anak-anak momong, bengi bali nyanyi wis kesel, bojo sing njaluk. Ngono ku pripun Ustaz? Aku njut kelingan karo jawabane Mamah Dedeh. Mamah Dedeh ten dosiane ku lho. Piye jawabe? Mama, piye? Aku sawan kesel, momong, masak, ngertiko, bojo sing njaluk turuti. Lah pripun carane? Ngomong karo bojomu, "Mas, aku kesel, bukaan dhewe, tutupen dhewe." Nah. Lho maksudnya ki ngene, Mas, aku kesel. Nek jangan arep dahar, panganane wis neng meja, bukaen dhewe. Nek bar dahar ditutup, ndak dipangan kucing. Lho pikiranmu kok reget men to, Sri, Sri. Terus Dek, apa? Tenan layani. Eh, tak kasih tahu. Hadis Nabi mengatakan mencium tangan istri seperti mencium Hajar Aswad, melayani suami seperti jihad fi sabilillah. Tak ndelok iki. Iki indah nek tak jelaske rumang sawu senajan ming lagu. Wong lagu ki jane apik kok, Mbak. Sing rusake lak kadang sing nyanyi to, Bu. Mono wong bodho sing galak. Han dhuwur ditutup wong iso ditawak-tawak. Rusdi mana? Sena ngono kene. Aku ya nonton dhewe, aku ya tak weruh. Aku salah ya seneng dadi ya. Terus dia, ah jangan seneng tenan. Wes suwir, terakhir ketemu di mana Mbak Vela? Di Pati ya? Di Pati, udah lama. Terus, namamu siapa tau? Salwa. Eh? Salwa. Salwa. Salwa, ini putaran siapa Mbak Vela? Eh? Oh yang kemarin tuh? Iya. Yang kemarin tuh ya? Ikut Bela Sungkawa ya? Jadi ini cucunya Pak Zen berarti? Cucunya Pak Zen. Kalau saya sama keluarganya Pak Zen itu hafal karena saya termasuk penggemar. Karya-karya musiknya selalu jadi bahan dakwah saya. Ini cucunya Pak Zen ini. Kamu kok belum menikah, emang gak ada laki-laki yang mau? Andai saja kelahiranku bersamaan dengan dirimu, tentu ada cerita lain karena aku bisa mendapatkan pembantu yang cantik. Terus Dek, dirampungin Dek, lek ngaji Dek. Ora usah diketoni aku kudu kuat hati. Cocok rasa ketun. Jodoh itu ikhlas. Tidak lama kok di dunia ini. Menikmati rumah tangga itu tidak lama. Dalam arti yang sesungguhnya. Terus nganti tekan mati seliramu tetap ning ati. Cocok, tidak usah pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body, ya. Distel kendoai tak nikmati uripe. Iya nikmatono wong pancen urepmu itu eyo kuwi pepeng golek menah itu eyo kaya ngopo. Cocok bener. Senajane kalak bojoku pancen sing ganteng dhewe. Iya nyatane semetengi kowe. Nah. Jenenge anu kok ya Pak, jenenge kan menghibur kan piye to? Ning kene tujuane hiburan, Pak, ora pengajian. Pesene panitia itu Pak Sekcam, Pak Fauzi ten mereka menghibur mawon. Ngaji wis biasa. Lah aku ya narep to. Mana to? Engko ngaji sithik wae ya, Bu. Iki rumah sawu wis sak jam lho. Wong pancen kiai nek apik ketok sedilut. Terus, Dek. Isih ya, kowe sing kowe ganti-ganti Mbak Yumu. Nek niki putrane Mbak sinten Mbak Vela yang ini? Oh, bukan, bukan, bukan ya. Bukan nasabnya Pak Zen ya, bukan. Kuat dilakoni yen ya kuat ditinggal. Nah, napa niku, Pak? Lho, piye to kowe sing cetok ngopi ya ngopi, ngaji ya ngaji.
Ya, golek Pak Fauzi. Ya, sapa gelem di dua kali. Ya, ngaji kok Bali-Bali. Ngaji baleni. Kuat dilakoni, yen ra kuat ditinggal ngaji. Tetap cinta semacam bojoku kalah. Matur suwun monggo pindah mriko. Nggih, yeah, saya sak gembrebek iki meh kepoyoh-poyoh dan niki hiburan Bu saiki ngaji nggih. Yeah.